kok ngantil ndas. Gong. Nek krungu lho. Kurang ajar ora, penyakit ora, tututane lho. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saidan kok. Ora tututi. Gong ora saidan, ora sah. Gong ora sah. Ora sah dinono lho, ora sah to. Sabar. Karo Bendoro kok semen ana. Aman ta, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Gawe masalah apa? Aku ya Tru, ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Boyong-boyongan, ora masalah. Antuk kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karangkajempel. Karangkajempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karangkajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karangkajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karangkajempel. Sing wajib aku iso njaga Karangkajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karangkajempel, arep gawe geger Karangkajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane teng Srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kula tumambuh yakti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi, sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk kalit kados mekaten menika. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu? Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih, kula menika Semar Badranaya, Duda Manangunung Bojogati, Juru Dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, wah tobat. Monggo ingkang gumana musik ana ing atiku. Kabeh wong sak negaraku padha ngondo, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha mung wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, radalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara Mbata Sarimbak. Saking Mbata Sarimbak ya. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis wae kenceng. Kowe Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Mbata Sarimbak, dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karangkadempel. Kusik, aku gumun karo kowe.
Gumunipun ing atase kowe iki Semar drajating batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa inggih waladalah edian. Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kajempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa lho? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Digdaya kliwat saka ukuran manungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arep majang celeng ya sakarepe. Arep majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku. Aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Dendha ana ing negara ing Batasarimbak. Kawulaku melet-melet ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa main bal apa? Turu apa reng? Mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk punya banter. Iya. Wah, edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku dikeman welaing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan wekasan nandang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh yang padha tekaning mati blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal Batasarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula
Sowan kowe ngersaning Semar iki kowe gelem kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku Mboto Sarimbak ya prajaku Mar yen kowe kepengin njaluk pitukon apa kowe tak boyong ning negaraku sedina wae kowe njaluk dibayar apa tak bayar pirang miliar pirang triliun tak bayar kenceng ora-orane nek tak cicil tak bayar apa kowe njaluk omah kowe budal ning negaraku omahmu iki tak bongkar tak bangun sakedheping netra kowe wis duwe kraton ing Magrong apa kowe njaluk sandangan sing apik ya jarikmu wis ora wangun dienggo ganti jarik sing prada mas aja men suwengan lombok abang suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu ning tak sembadani nggih apa kowe njaluk kalung kesehatan mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang sesek ora bakal tumomo panu kadas kurap ilang kabeh kita iki ratu bekas bakul obat kita ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mboto Sarimbak nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mboto Sarimbak kowe tak ijoli dhuwit ora gelem tak ijoli sandangan ora gelem tak wenehi apa-apa ora gelem tak gaweke omah ora gelem kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mboto Sarimbak tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku muluk tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang aku dadi wong sing dicacat dicedha dening para kawulaku luwih becik aku ngluda paripeksa lawan kowe aku ngluda paripeksa lawan kowe kowe tak alus ora kena yen perlu tak kasar yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku mati ning kene tak lakoni negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku Sowoy aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajama-jama iki sapa iki nek nomripatmu gatena gobongmu putrane Ndara Werkudara Raden Antasena gondene cuweke cengele nilai sedelo moh alah moh sapa iki iki dudu anake Ndara Werkudara iki teleke Ndara Werkudara aku anake Semar aku Bagong aku wah Bagong wah iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki jarene wonge lucu ya iso kejem ya iso lho lucu ya iso kejem ya iso kaya sagedhakan iki aku aja tok anggap bergurau atau aja anggap sembrono ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran kowe arep mboyong karo Bapak Semar sapa jenengmu Prabu sapa Kenceng Gusi Kenceng Waja ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar tak omongi ya ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi nek ora disilihi ya wis nampa hukume wong takon diwangsuli ngono lho dadi nek kowe arep boyong karo Semar nek gelem ya boyongan ora masalah nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel Kapolsek kok botonan suping kok dadi Kapolsek ya men cerewet napa mbone ora iso crita iki rasah crita bong oh butuh sekolah barang
Kowe ngapa cerewet truk? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal mboyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karangkajempel. Karangkajempel ki bumi kelahiranku kowe, Mas. Karangkajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karangkajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karangkajempel. Sing wajib aku iso njaga Karangkajempel. Nek ana wong sing arep ngosase Karangkajempel, arep gawe geger Karangkajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena. Bagong ya Antasena. Ngapa to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklek. Lupa kok kaya dingklek ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek dilingguhi mangap aku. Iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat. Dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Neng kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karangkajempel do mapan ning Karangkajempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nah umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karangkajempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani mati? Kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati Semar lestari mapane ning Karangkajempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Udah ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tak antepi kowe nandhang karo Bagong. Baik Kresna guyu apa? Bagong ini lho. Latri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Ngomonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape bathang tok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenane. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki enem akhir-akhir iki. Hah? Mudar kabeh mungsuh Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Wah. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki?
Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten akon sampean, aku mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku Ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantangi kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Cacake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi niki aluse ra jama-jama iki dadi bablas. Iya. Menika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, nek yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sak penake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong itu edan ora. Ampun sare. Ora Pedro. Ah kok gagap-gagap kok. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Kurang ajar ora, penyakit ora, tuntutane lho. Aja rasa. Aku padake cajire piye? Dianggep aku wong wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ora tututi. Gong rasa edan, ora rasa. Gong, ora rasa. Merasa di ngono ora rasa to. Sabar. Karo bendara kok semen ngono. Aman ta, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe yo gawe masalah. Gawe masalah apa? Aku ya Tru. Ben ora. Ora tok menging.
Mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutupi iki ya mung kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku ditakoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih Ndara. Iya Panakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong njaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya karo calo karo Petruk barang ya Tru. Ayo. Kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung salukat katun barat Cemadung dawuh diweji. Saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jondhok kendhani kono dantanang Malkepara Kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang matur palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana kejaba mung atmajaning Kruh Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap bersekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Kruh Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jambak kendhene dandan Kepara Kencana dina samengko ketapno para wadyabala. Kawinan bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki ngestaken dawuh sing mula regeni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar para nyata sapa lho dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Haryostyaki. Raden Haryostyaki. Ayo, endi Semar? Bakal tak boyong nganeng negaraku dadi srana waluyaning projeng Bata Sarimbak. Nggone ketaman pegebluk. Kena boyong Semar watune iso nyempal bau iki wetenganing Setyaki. Piye? Kena boyong Semar watune iso nyempal bau iki wetenganing Setyaki. Babarawa. Wani ora sing tawedeni apamu lena pangen tebak dadamu kene marganing patimu singa lena prapteng lalis menggung Prawara Kendra. Oh.
sok tumbak jebol dadang mati. Oh. Hai. Ah. Aduh. Ah. Aduh. Woi. Ah. Hai. Waya. Oh. Oi. Woi lah tak. Panos maning jajalan sukertaning bauna iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukum. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mbok siji maju bareng mara leganing atiku. Soy Raden Setyaki dasar Puranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyongne marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarimbak. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Ora usah kuken pepanggal. Kene margani pati walan. Sambat ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbak kepong loro saudon telu surban. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wongmu Ndara.
Sampeyan iku Senopati Negari Ndrawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisen-isenke. Ora sembodole maju nomor 1 kok main dicokot ratu kaya ngoten kok ora eling Purwadasina niku nek cara kula isin. Wungu den. Setake tinunun kadanira wirang tumantang. Setyaniku garwanira. Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndarawerkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan crurut jelek dindleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndarawerkudara mlayu mriko nututi. Purapati nduga mono. Yen perlu dikruput tak krupute karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone ngkarang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek terus. Yo terus. Wah, Raden Werkudara. Sing mau tak takoki karo Semar Badranaya, dasar Baranyata. Prabu Panggulan Jagat piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja bakal mboyong karo Semar. Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone iso mboyong karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur secangkah. Oh, mati weh. Pecah aja kok. Apake Gong, tamut ndase. Ratu wong gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndarawerkudara dikapake. Aku weruh to. Heeh. Ngantem Ndarawerkudara ora apa-apa kok ndumak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke Gong. Gah. Kok mau? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut den, Gus. Ndarawerkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglithakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ya aku sapal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus prek ngono lho. Aku wis sapal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndarawerkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndarawerkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nata ndasku nang Pedukuhan Karangkadempel mau? Heeh.
sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sowo sing padha karo kowe? Petro. Petro apa aku? Petro. Masa karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, iya. Iya, dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bunga tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tangan lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Lho sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Iya, Gong. Ora mempan lekku. Anu kono kemakon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo atu tangkepin bojo antahan bau. Menungso ratatanan kekuatane ngedap bibiyo ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Ayo, amok lekane ati. Kena pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Bondo tangane krincung sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Ndak sawangka kadohan adyan aku durung tau tepung. Nanging kae jaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus. Kaya teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik.
kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Wala. Tiban pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan-dalan kowe kondang dari langit jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Prabu Puntadewa inggih sinuwun sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak sinuwun Prabu Panggulan Jagat krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara Putri Janaka ing tak rangket. Ingin padha tak bondo, tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Jun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo lebokake pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Wes yo. Maksami getir yo, eneng opo? Piye kabare peperangan jroning Karakadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki eneng opo? Sawula panyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Ya piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Ya.
pinanggengan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar ya sabanjure itu madaan sareng sami aben ajeng Ndara Werkudara lho kowe kok nangis napa Ndara Werkudara sinuwun Bendara Werkudara ya kene Ndara Werkudara kenging Painah iki sapa apa Gong Painah ora sing apik lho Panah kenging panah Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya lajeng Ndara Janaka nggih majeng Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya lajeng Ndara Puntadewa ya maju Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya telu entek piye telung piring entek Gong ora sembrono ah Gong ora sembrono to pancal raimu ya wis terus Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kepikut musuh lah iblis lanat gugu karepe dhewe Petrus mingkro ratune tak golekane tak ajare legane ati ning Melayu kok dadak nyampar rai lho mesti kulino aku lamit lho ya ngopo iki ora dadak nendang barang ora nendange ra bener tak paske moto entuk pipi oh ketegelun kowe kok ngepaske moto kuwi main ra kalu hati-hati ya Gong muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den ngatos-atos Ndara Narendra Mandura Prabu Baladewa aku ora butuh Baladewa aku ora butuhake Ratu Mandura ning arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket Baladewa kowe arep mbelani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa Petro ngopo Petro? Petro ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa, Petro? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggodo, anggura. Ngarani anggura kok anggodo iki munyuk kok. Sing riwe-riwe lho, ha iya kae anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ning Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana selang iki apa kaya ngene selang biru macet ngono Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene dikandhani mesake nang ngono kuwi Den kowe nggo pengilan ora lho nggawa pengilan ngotan bunder lho cilik kok nggo kaya ngono tok ngapake tak tangani ning sandal e oh nek ana wong wedok tak ngekeki sore nang nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki
Waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku tadi kaya ngene iki piye Petro? Lho dhewe ya ora ngerti. Sampeyan geng-geng panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud ing dara bola dewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, ora dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana malah aku golek sirkus. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan, Tru. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak dasmu, mudhar ora. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Lah sak dijelaske enggak malah butuh wektu. Ngeten mawon, piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalanane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan nguran wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegek-gegek sak tulita mel. Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono. Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampeyan ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo panggolan jagat. Pusakane panggolan jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe panggolan jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petro piye? Nggih niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki temu didurunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petro nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petro Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungsa. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ayo cilaka temen Endro. Ayo. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petro aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Yo sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan.
Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo atine ratu kae mau. Nadyan kowe dipageri karo menungsa sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pila mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe ora bakal selak. Ayo tak boyong dina iki regane aku. Oh. Petro wonten dawuh Ndara. Ponokawan Bagong wonten timbalan. Wah, rumangsa bingung rasaku. Ndak kira gampang apa ya menyang didununging para Pandhawa ning kepingkut mungsuh. Lah kok tinemune angel digoleki. Nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kalawan ingkang dak upadi. Ning nggih ampun lokro, tetep kudu ditutuke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke. Nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura. Mboten sanggoleki Ndara Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Matlangening kalangkuan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga yen to pancen kaya mengkono ayo Nala Garing Petra Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa ngene iki mlebu nang pakunjaran monggo Gus kula derekaken monggo Den badhe nanjihaken ing atasipun kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging ngembet dhateng punden kula para Pandhawa Semar yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sanga kuwi Semar. Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sangsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra sabrang
ingkang sowan ning ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan jagat yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani nggiri godha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton liraken canging risang mawe gandrung lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah lawan Nata Ndarawati sabab Nata Ndarawati ku jangganing Pandhawa kita minangka dadi pamomonging Pandhawa loro-loro kudu manunggal dadi sawiji mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndarawati sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungso ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit ulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Ndarawati iya Kyai Semar Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok mergo aku wis ngerti ora ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalendra ingkang nedya mboyong marang Semar tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepigut lah Kakang Semar saka tindak ngendi sowan Sangase Prana kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadang tumandu dhateng kas Karang Kadempel. Sabanjure panjenengan iki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepigut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa Dara. Renos mubang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pene panca nalika semanten Pandhawa kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat meribat datan wonten ing nganuk wonten mriki papan drenging para Pandhawa praptaning Sardula Petro wonten dawuh Den dina samengko wis kecandhak menyang endi dununge para Pandhawa sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun yen ditonton nganggo netra walaka pancen wujude alas nanging iki ana wujuding pakunjaran mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat meribat mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki welatan mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun mbok njajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi-wingi Ndara Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton
lir kincanging risang mawe gandrung tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura temah jebol punang pakunjaran Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi uni aduh Yai Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka anggen kula nggembudi supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa tangeh kula badhe wangsul kados wingi uni wah Baladewa aku ngaturke panuwun ya Werkudara padha-padha Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ya Arjuna tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya sisa bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Yai Kresna, iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Weh, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul utawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Siadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu. Weruh Semar. Kondange kowe wong waskita, kondange kowe wong awas. Kondange kowe wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelakon penjaga kono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pangayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Oh, edan. Wah, panus maning jajalan. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gawean amuk legane ati. Ya.
Wong ireng takon karo aku Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggolan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati Karang Kadempel. Sing isih ming nata Ndara watu jadajamu parang. Manungsa ora tatanan nggugu arepe dhewe. Ngina karo Prabu Panggolan Jagat. Clorong Candra Wilayang wambo sakenane sapa iki? Woi! Bedhek ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok dadi panahku dicana. Waduh. Wah, edan pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to, yo. Candra Wilayang nyo tak balekke. Ayo. Waduh. Wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggolan Jagat. Nalika semanten Yana Ayu Baskara Timangsa Sirna Margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggolan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Woi! Katoban. Woi! Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kantruk. Tobat. Kakang Semar. Biung piye iki lha kok dadi cabaring gawe. Sabar ya kala sabar. Tak tembung karo sing kawogan kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula pados tedha. Monggo nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gambelanipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kok kala bar mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Bethahe Durga jak bali. Jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak. Gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Tobat digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil.
diobalamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nangka kene aku mbolo geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit ya, nyuwun pamit. Wah, Satrio Gagah Borobudur. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gustiku lang tak kedhepake belani aku. Madangi jagato mung sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya pun ketingal padhang kutha rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal Naya Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa ya Semar purnaning gati sura sudrajane ingkang retsa brasta kami olah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara